Podo laknat kabeh. Iya. Tarik kok. Sinta sinta gagas ora marah ewet ada semut durung rondo aja dirapo sumpah ning batin yen kula sida dikawi tekate ngati ora bakal loro ganti. Bareng dilakoni jangan lasih manis rasane sadyan bekas tapi enak oke-ane sayange duwe kanca aku pilih tak lebokno rasa piro nelongso saat jroning dada tresna tulus malah kok sia-sia. Sayangi